Sabanjure kepiye Bagong, apa kita bakal njaluk jambu dipun nirmala pramrtangga jiwa? Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipun nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora ento, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, apik. Nang sok ngono mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Semir. Pancen kurang ajar tenan sak siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. 200 wae, Pak. Sing ngomong 200 apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku Tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, pripun prayogaken nggih, Pak? Iya, ya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga, Dole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ya Kamas nolo gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas nolo gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kamas. Iya wis ora kurang prayoga. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk ki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak.
basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ing kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kreta kencana. Apa duwe? Kere kok kreta kencana. Ayo saora-orane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amiji ampeyanipun Bapak Semar saha amiji ampeyanipun Kamas Gareng lan Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinangge slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkenten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake Bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula teger nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae kok. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuhi para kawula sak padukuhan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik. Ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok.
Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Nah. Intine pun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar. Tak pangestoni kalian nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngerti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngerti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah nek dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi. Pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem wit dina niki. Ayo aneh-aneh ora. Sambil nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh, lambangmu apa le? Yamaha 75. Loh. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya mau nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Pray. Loh. Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya lagune Roma Irama. Wah, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Orang bangun perkara kuwi ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omong SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ya do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya
manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Aja kuwi mau, mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa ya nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Nek saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh iki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun karo kancane. Ngono lho, Pak. Lah iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nang ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan-tangane sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik, nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring ngapus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Iso ngartekke kaya ngono kuwi. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ana, Pak? Terus aku dikon petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kaya kuat lulus wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mbligung. Ora ana kegiatan ning jero. Tingu arep ngapa iki? Terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki meng sarean genjek. Wow. Ngaku ngono, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Metu marganing pasumpenan.
Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to paling golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Iya. Ha kowe pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malah pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Sing jeneng kok jeleng ora Semar iki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate mesti kleru mugi-mudi terus kebacut seru ayo kaya omong iki ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa. Tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa iki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh, wis ben apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Tak omongi, kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku iki wong ora tanggung jawab. Ora iso mene wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene. Wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ning
dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rek aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro judho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak kok, Bebek. Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepengin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepengin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulung duka. Wah, diane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulung duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki ceritamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung iki, Pak. Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gaya, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guru tak undange mrene. Wah, lah iki
ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kan mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, gurune tok. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarmu. Entuk karo orane ya sakarmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan ki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan nun ya, Pak. Iya. Oh, Mas tu nomo sidang. Sekaring bawono langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Oh lah. Ulun bekti kula kunju. Iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pendika jimat paripin dayan ning kasantosan. Ulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ning ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayan ning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayan ning kasantosan. Lah menika ngaten Bu Kulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Bu Kulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Kakang Semar. Apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919. Mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men. Ngaten ya Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi Sare Naritis sesemek Ron Rajamala abebantal Bata Sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning Tritisan ki Tritisan ngendi? Wong Tritisan ketokne kandang pitik ngono kok. Ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning Tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Engko anggere muni kluthuk tak bandem.
Sandal saka kene. Jambu Dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika perlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing basa terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian Jambu Dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, Jambu Dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Neng gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan semangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plemretangga Jiwa Jambu Dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga pradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ping siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule Jambu Dipanirmala lan Plemretangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Dipanirmala Plemretangga Jiwa. Wis wenehna. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plemretangga Jiwa lan Jambu Dipanirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Dawuh supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu to? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambu Dipanirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge Kayangan. Angel sole Kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa rengsang linggis. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jagat iki dadi paseksen.
nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Pikulun. To arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pungulun. Kok men perkara njaluk jambu Dipa Nirmala, Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni awamu. Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham, Mbak. Kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Awangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Wonten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awamu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Pertangga Jiwa jambu Dipa Nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lore tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya.
Reng, Apa? aku diwangi ya. Oh, tangane wecekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega ro patiku. Iya, saya-sayaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Mun aku diwangi ya, Reng. Iya. Aku dilindungi, kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresna ora aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, daluk tulung kuwi pethok isan ya, Pak. Wow. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku marang ya sak ngono kowe. Nek ora penerke aku sak ora lega. Pamet tuan dhisik, aku tak methoke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methoke. Siap ya, Traya? Yuk.